Aku njaluk tulung karo kowe ayo mono ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapae, Tru? Kowe ngapae? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Nggo ngono ra, nggo pengilon ra. Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok tok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tonggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho delok rupaku. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ora jamak-jamak. Jagat dewa wae. Iya jagat bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro Kano